Tiga. Panji asmara bangun kok kelambenan. Kelambenan apa ya? Oh beda ta? Beda. Waduh apik to. Sae nek niki tetep sae. Lho, Mas. Mas, kok iso dekne kaose lho? Iki toprak dudu wayangmu kok gawe kotang Antara Kusuma. Rumangsamu Gatut Kaca ngono apa piye bocah tek. Nyambut gawe nggih dolanan Lah niki nek dipirsani para budayawan seniman pra isin awake. Saru itu. Harga diri malu, dikira ora ngerti budaya. Ora ngerti lakon. Alah malah ngangge kotang. Cepet bocah kok ora. Ngomongke ya ora omong. Ora omong untumu pecah kuwi. Wah, ngono kuwi. Delok to, masyaallah ya Allah. Bocah nek ngeten iki. Jan kaya maesan lho. Lho, monggo lho nek badhe nyekar. Walah. Tayu. Iya. Gawatat jan igone pating pencotot. Kae lho ketemu Mbak Niken iki ne dienggo to Mas Panji. Heeh. Monggo lho Mas Panji. Yayi Sekartasi. Sing gagah to. Sing gagah to. Dodone iki lho dibuka dodone buka. Panji kok kelemar-kelemar. Lah. Dodone ramak malah untune sing maju kowe iki. Ora untune maju. Lah nyapa? Nuruti karepe untu. Ayo, Yayi. Yayi Sekartasi. Weh. Cak ketomanipun Kakang Yayi. Neng kene ana papan kene sliramu bakal tak rum-rum. Yayi. Piye cak iki kok iso? Lah menengae. Lho, kuwi berarti kuwi kurang halus. Lahmu ngendika lahmu omongan caturanmu ki kurang mibawani. Contone kaya kurang ngene aurane. Aurat ngene lho tak anane. Aura. Mustikaning jagat. Nah, Bebasan tepung gelang anggonku ngupadi wanita sing dadi gegantilaning nala memani ing netra. Ora ana liya kejaba mung sliramu, Yayi. Aku tresna tenan karo kowe. Oh ngono ta. Menapa saestu to Kang Mas? Iki tenan jare. Lho, ngono. Toprak siswa kok goblok ora umum. wah, ketoprak ora iso. Toprak kok Yayi. Yayi. Ngene lho nadane. Yayi. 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 Iki mau dadi sapa? Anu Panji Asmara bangun. Oh, kok tipes ngene Panji Asmara. Ora lagi bar lara lho, Mbak. Eh. Sik sadurunge lakon toprak iki dibacutne ternyata malam hari ini kita sukses, Mas. Nggih. Telah menemukan saudara yang berpisah selama 24 tahun. Sapa? Monggo Adik Victor munggah rene lho, Adik Victor munggah rene. Munggah Adik Victor munggah mriki. Mriki. Masa Allah. Wah, Adik Victor. Nggih, munggah mriki, Mas. Ya Alhamdulillah. ampun. Sak menika kepanggih kalih duluripun adikipun Victor. Nggih. Adik Victor. Nggih, Adik Victor kono lho jejer karo masmu kono. Tor, ini Tor. Wong-wong ben percaya nek Tor, ini Tor. Tor, kene. Kene. Bang. Nah. Masa Allah saudara yang terpisah. Saudara yang terpisah Selama berapa tahun, Mas? mulai zaman Borobudur, Mas. Pirang atus tahun. Lah rupane lho kok iso padha ya. Kayak pion ya. Nah, Nggih, walah-walah jan. Ngene iki genep 20 no nek ngedus dingenekne. ora. Iki saugel nek ditumpuk dadi siji. Nah, ini saudara yang terpisah. Sampai namanya siapa? Bentar. Victor, pikirannya kotor. Nah niki seksi, Mas. Sapa? Niki seksi. Kok iso? Kakean sek kurang gizi. Jadi ora iso gede ya cuwili niki. Wah, awakmu nyekel kendang ya ning kono ning kendangan kono. Iso to kendang? Saged. Ya kono. Nah, mapan. Bocah loro ki lho sikile kaya wortel kabeh. Ayo. Mapan nggonmu. Ayo. Alah. Ayo kae, dadi gandruk. Yayi. Ning jagat ora ana papat, ning donya ora ana lima, ning bumi ya mung siji. Siramu sing tak tresnani, Yayi. Alah. Guyune sing wibawa. Wibawa. Kene Yayi. Siramu bak Ora lho wong kok terak angin kok ngleyang ngene iki jane. Ora enek bobote. mangan kerupuk mau. Yayi. Pelok apa slendro? Yo pelok karo slendro to. Salah sitok. Lho, gamelan diko kabeh nggo pelok. Larase iki lho. Oh, larase to. Pelok. Pelok 6. Weh, ngerti laras ternyata. Nggih, gamelani modele. Gamelani. Pamit aku. Alah kok iso. Pamintaku. Urung-urung ya wis pamit lho iki. Iya. Pamintaku. Oh, wis diganti berarti. Ganti untumu pecah kuwi kok.
pamintaku Gandrung. Andret. Nimasito ase Bocah kok nganggo apa-apa sarwa pantes lho. Lho. Wer nyapa wi? arep nguyuh Lho. Arep nguyuh piye to? gandrung iki Lah ya gandrung maksudku posisine kok ngene arep mbok kapakne. ya dipangku to kok. Oh, ibaratnya kaya tari karonse, kaya Gatut Kaca Gandrung. Iya. Ing antarane Gatut Kaca karo Sugriwa. Apa? Pergi Giwa. kemana? Pergi wae. Pergi wae kok iso Iya. atut Daletan. runtut tansah Alah. reruntungan kene-kene nyanyi ndak pangku Lah Dalah. Kok yo iso main ketoprakan kaya ngono kuwi ya. Mas Mondol kaya jelas luar biasa. keprae bantri le ayo iki nggonmu kowe urung iso ngene iki aku dhisiki ngene le Menang kowe ndal berarti menang aku Alah. Iya. Menang sapa ndal karo kowe? menang aku Akbar yen apane urung Duk, Awas kowe. Duk. Apa? kok sikilku keter. Sebar sumbar kok sikile keter. Balak sik kira-kira. Wes. Wah. Piye to? Enekmu gak celi kleru. Ngapur. Nakal wi jarak wi. Nakal jarak wi. Jarak wi. Jarak wi. Sopo, Mas? Nyapa? Dia memegang. Oh. Aduh. Akbar tau ngono wi, Ro. Hei! Wo. Mas Mondol. Kita itu di atas panggung itu berperan bagaikan sandiwara. Ibarat memegang, aja mbok pegang mek ngono. Iya, Sopan nggak boleh. santun, Tata subasito, krama. adab ketimuran, tata krama. Tarane. Misalkan cara megang iki aja mbok kenekno, tapi cukup ngene tok bae. Nah, ini toh. Cukup ngene tok bae. Tadi dia lagi megang piye, Om? Ngeten lho, ngeten lho, Mas. Nggak boleh. Ngeten. Ngapur kowe. Contohnya piye Mas Yudo? Ngeten tak. Lho, cara arep gini. jamil janggut. Lah nek mau cukup ngene tak. Lho, ngene tak. Ora perlu kok ora elah, Mas. lah kok malah akeh kowe. Nyontoni, Mas, nyontoni. Kono pisan kok nggur nyewak. Balah, nesunan pacare nesunan. Repot musuh tilasane Elsa iki. Hei! Aku bariki mantuk aku. Aja. Cara aku nesu, cara aku nesu. Nesuno. Wong Ora edan. kuwi mau ki ben delok wayang ya, Om ya, wi mau Biasane lho, berperangi. nek tanggapane budal 3:30 jam 8 lah kok jam 3:30 Masa ta? matok inggon semayan karo cah ngluyu. Masa ta? Apa? Lemakane ndek mau tak WA gak gelem jawab wi ngono to Mas kelakuanmu iki. Ora ya, mau bubuk manis aku. Bubuk manis. Oh, bobok manis karo kuwi. Ya ora to ya. Ya tidak. Asline apa, mungkin. Ndol? Asine weanan karo Elsa. Kowe anu tikus piti. HP-ne ndi? Aku- HP-ne ndi? Aku HP-ne dilokno. ngendi? HP-ne nyoh. HP-ne. Delokan. Alah ora jujur wong lanang iki. Delokan wacanan. Kuwi asli jeneng Elsa ning kono jenenge Parno. Ben ora Ben konangan. lakonangan. Apal aku model-model ngono kuwi. Kelakuane dalang-dalang ngono kuwi. Lagi. Lagi. Iki sayang iki. Lah, sayang ki sapa? Nah. Ndi kene. Ndi, Dalang. Delok kene. Ora oleh tangane cukup ning kono diam. Nek kono. Ya sayang Iki ndi. sapa? Sik ta. Iya, tangane. Lah sayang gena fotone gambarmu nek iso. Ora, itu. Ndi to? Sing ndi? Masa gambarmu? Lah kok rupane persis mbokmu. Yo anake kok Oh iya, anake aku lali aku. Sing mau lho sing mau. Gak Boleh oleh. iki wis. Wis HP-ne Sita. HP-ne Sita, Mbak. Ayo Ndol, dirayune Ndol. Alah. Bengi iki menang kowe Ndol. Menang aku. Iki lho, dalang kok HP-ne disita. Pacar yang mungkur jeneng tok Mas Mondal bae ganteng ya. Aku pancen ganteng. Bagus, apa meneh lek diceplot bangkane. Aku malah kelingan gone kuwi. Pengen lah. Kok keprake suarane ra penak ya banterno. Banterno den keprake suarane ra penak. Leh jejeg iki lho anu kurang banter. Lah piye? Sing banteran jejeg ora saka sone. Lah piye? Lehmu nesu lho kurang tenanan.
Mas Mondol. Iya, Yayi. Dodone sampeyan yo. Lho. Dadane dilus lek. Tak bales engko. Bales ye. Enek anu kok Ora masalah. Kan di panggung kan untuk Loh, umum. neng panggung ibarat kendaraan plate kuning. Iya. siapapun boleh naik Untuk umum. Pamane Iya. aku karo Om Yuda ya biasa berpengalaman. Ah. Karo Mas Mondol biasa. Nek tak pengen. Iki jane cangkeme sing obo-obo yo. Menit pertama. alah Soale kono ndek mau wis di WA karo mantane. Ya wis. Anu ae. Dibales ae gitu. Sini Om Yuda. Oke. Alah. Monggo salah sipon monggo. Mbak ngene penak ya. Oh, enak iya. enak tapi suwe-suwe ya keju Mantane dhek L300. Wis L300 ya terus iki lho Mbak Niken sampean ngenek nek lak pokoke Alah. Modele sok imut. Anake sapa iki? Anake sapa? Anake Pak RT. Terus. Terus wis ora gede dadi apa Maling. mantri mantri apa? Mantri suntik. Suntik ka sapa? Nyuntik kowe. ra pareng tak slewentik bisa tak selentik lho Oh, kuwi ngono tapuk. Lentik ngene lho. Oh, selentik Oh, ngene. tak patah desem. Kaya Bojonegorem kowe Kita duwe pacar Bojonegoro ya. Ah, ya punya no aku pacarku ya di mana-mana Ya, ya, Om iya ya. dong. Apa itu pacar cuma satu Cuma ya satu. kurang ya, Om. kuno Ngapa melak-melak? Iso jentak. Bisa melak-melak. Melak-melak. Berarti pacare kono luwih akeh Luwih ya, Om. ya. akeh. Padahal lak dhewe mah ya gur guyon ya. krungu-krungu Bisa jare nang isi ya duwe sitok sinden Nah, Ora, ya ampun. dalang ya ngono kuwi. dalang kelakuane dalang ning dinggon ngono Ngono kuwi kuwi. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Dalang wis kelakuan Makane kok mesti bolak-balik ning Solo, menyolo terus. Alah sampeane dadi pacare dalang sabar, Mbak. Ibaratnya kaya botol kecap kalau isine nek dinanti penting botolnya mulih ngono lho. Nah, Ruki, apa to bathine duwe bojo dalang, duwe pacar dalange apa? Lah penake bojo apa? Lho, penake bojo dagelan. Kok iso penak? Lho, misale paling ora yo gundul ngene iki. Lho, pikirannya bludrek, mama pikirannya bludrek. Lho, misale pikiran budrek, Heeh. lho dijak guyu. Jak dagel. Jak dagel guyu. Marot tuane niki lho guyu kekelen geblak ngantek mati lho Mas niki. Saking duwe anu ya. Lah nek bojo dalang, misale blonjo muntek, paling yo oh, Upamane Mas, belanjane kurang. blonjone kurang. Oh, Mas aku nyuwun cincin. ya cincin. Oh, pokoke beneran njaluk apa disuluki terus. Oh ya enak Mas aku. Ayo ganti Lanjut. Panji. Ya. Tatan kinggang Asik. sarambute. Rambut. Sak rambut, hup. Nah, iki lho. Sak rambut, rambut, hup. Lho. Terus. Datan kinggang sarambut. Hop. Alah. Arate hop. Datan kingkang sarambut. Cep. Ngono lho. Datan kinggang sarambut. Cep. Aduh, ora gawe hup, ora gawe cep. Datan kingkang sarambut. Wis. Nah, ngono lho. Datan kinggang sarambut. Nek mboten dingetenke brujul wis ngoten lho. Apal karo model sirah gundul niki. Omongane mesti Ya. Wis. Kok iso keceret. keperwujud wae. Mang ra iso. Yo. Datan kinggang sarambut. Lamun adoh caketing ati. Mboten Mas. Amne sampe nek malang sangit lho nggaran. Aku nek Wong aku sebagai kancane rodok ngadoh kok wong Aku bocah iya kringete kaya solar. aku nek prendagel pancen golek walang. Oh.
karo dijak omong-omongan penyanyi. Sampean sing nyanyi ben aku digandrung Om Yuda ya. Ngene lho, Ntan. Iso apa ora kowe? Sampean rada rono. Lah, dagelan kok diselentak. Kae to kowe iki. Minggir kono lho kowe iki. Kuwi jane sinden apa gali? Jak omong-omongan Yayi, mustikaning jagat. Mustikaning jagat. Apa panjalukmu bakal tak Apa turuti? panjalukmu bakal tak Waton ora turuti? mudune lintang lan rembulan ning jagat ora ana papat ning donya ora ana lima ning bumi ya mung siji. Katresnanku ya mung kanggo sliramu. Bebasan tepung glak anggonku ngupadi apa ta? Ngomong dhewe. Iki tak warai lho. Marai cepet ora kuru-kuru. Rambutmu kang ngemak ngembang bakung ireng. Metramu mblalak-mblalak bawang sebungkul bathukmu nyela cendan dendak sawang pasuryanmu katon glewu pindho golek kencana rambutmu ngemak ngembang bakung irungmu mbangir tak sawang pasuryanmu katon glewu bisa ora kowe cangkem kaya baduk sumur ngene kaya Baduk sumur. Yayi. Heeh. iki lho Rambutmu kang ngemak bakung. Terus Lambemu nyigar jambe, bokongmu gede-gede. tekan bokong bareng. Ikar bokong jambe piye to? Aku angger keserimpet untu yo ini. Rambutmu kang ngemak bakung. Pasuryanmu? Pasuranmu yen tak sawang katon glewu. Ngene lho lambene ngisore dindul ngene. Glewu. Pasuranmu yen tak sawang katon glewu. Kene Yayi. Siam bakal tak glewu. Kabeh glewu. Yen cedhak tansah mulat. Pripun swantenipun? Sae, Mas. Kathah ingkang mastani Mas Mondol menika swantenipun kung. Angger liwat ning ngarepan tangga-tangga teng pundi kung? Kae nyeluk Mbah Kung. Terus Sida Delokan larasmu lho teko ngene. Asih. Tuhu. Tuhu terus entek wong terus turu. heeh. Pindho mimi lan mie goreng ya. Pindho mimi hamimi o. Mintuna. Terus Mimi mintuna ya cek butuh mimi. Ayo nimas bareng ana tepi wajib. Lah nyapa dadak wajib iki lho. Lho padha karo bak mati di akhir ayat. Jenenge Kolkolah kubro. dadi nek Wajib nek senep, senep nek Pak Asop asob nyidam. terus Sito asih bebrayan. luar biasa. Napa niki lajenganipun? Ben dikancani ya, Mbak Nika. Nggih dipun kancani. Heeh, sama Mbak Ingkar ya kono. Mbak Ingkar. Ya. Mbak- Lah. Lah. Astabrata. Trondol